Oh, yeah.
kenal yang paling cocok. Sir Rafi nyapi ke kamar, kirang tinang buat sumerat. Tolong go pinongko kang dutitian, ojo nganti siropot dole no pangin jamu. Siro kang wis netepi sumpah gede, dadi prajurit sing sak mengkone upomo gugur ora ing madyane palagan. Siro sing bakal ngisi sejarah bangsa. Para dene siro sing unggul, bayane siro sing bakal ngrasani kemakmurane bangsa, sejarah bangsa sing sak mengkone. Nek kono wis katon saka katebian, ginarugyuk suarane wadya bala mungsuh. Kang bakal ngeridu ana ing kahanan kabupaten Pronggoseto. Mula sira kabeh kegaman ana keris pedang tombak panah sak pinunggalane pon. Oh.
Oh,